cerita. Aduh duh, aku temui totani motoku kebab lagi. Hadirmu dalam hidupku, beriku warna dari kisah masa lalu yang pernah terluka. Ku pernah terjatuh, ku pernah ditinggalkan, pupus cerita, tinggallah impian. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untukku kekasih yang tulus, dan kisah kelamku kini hilang Iya, terhapus. spesial buat yang di sana ya. Bareng yuk. Sayang, kondelono atiku yen gandeng, Tuhan, terima kasih hadirkan penjaga hatiku yang selalu setia menemaniku. Asik. Ho ah ho, ho ah ho, ho ah ho, ho ah ho, ho ah ho. IBS. Iya loh Mas. Lara Guntur Manunggal. Iya. Goyang dong. Suhun Kak Nada. Ih, kecil-kecil cabai rawit ini. Tilangi sik, Mas. Oh.
Yo wah. Aduh. Wah iya. Wow. Ayo mas, bari mas, yuk bali panas. Yuk, tarik. Mas bagus, ditarik yuk mas yuk. Wah ya, wah. Wow. Yo tahu. Tarik. Iya. Wow. Aku balik. Gak. Yuk. Mas, yo, alon, teta, papak, yuk, kasih jalan, yuk, yus, oh ya, oh iya, wah. Sorak menakar kuoro, sorak menakar kuoro, suara neng wanyo nitih turoko, asale soko laras guntur manunggal.
Iya. Yo. Tulung ada aku. Iya. Oh. Ya Mas, alon-alon. Bali. Yeah. Juru Heli iki lak yo Mas. Sakno teh Mas. Oh, bagus kok Heli. Oh, lagunan. Mas lagu sing kalah yo, oke punya. Dikasih lagu. Asik. Goyang dong. Jujur ati iki lara, durung bisa nampa kenyataan.
saiki kowe medheke angen-angen tak kuwatke ati yen kudu kelangan Spesial ya. kowe belok ngiwonengan tanpa ngewaske mburi tak tabrak kowe loro iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga awas nemoni apes lemah deles Gusti sing bakal bales hey IBS Orenka Rangga Solidarity Ajang Komisis Agung Cakra Mandiri goyang dong jujur ati iki lara iya iso nampa kenyataan tanduran sing wis tak sirami malah dadi awu ireng diobong karo kahanan iya janji bareng-bareng rasake susah lan senang saiki kowe medhotke angen-angen tak kuatke ati yen kudu Masnya goyang ya. kowe belok iwonengan tanpa ngewaske mburi tak tabrak kowe loro iki salahe sapa yen kowe wis tresno apa aja terus lunga awas temoni apes lemah teles Gusti sing bakal bales goyang dong tanpa ngewaske mburi tak tabrak kowe loro iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno omong aja terus lunga awas nemoni apes lemah teles Gusti sing bakal bales Gusti sing bakal bales Iya, lemah telusnya sudah dihadirkan bareng konco-konco Laras Guntur Manunggal. Gimana Mas Ibnu? Ditarik? Oh, tak kira digoyang meneh. Oh. diamankan, diamankan. Sededet kange mulo
Iya. Ayo Den, alon-alon yo. Guntur. Yo, ayo Gir, sareh. Ayo. Tak tuntun Guntur ya. Iya. Wah. Yo sareh. Yo asik kenceng yo. Wah. Yeah. Kok. Wah. Oh. Wah. Isih mas. Isih kenceng mas. Ya. Lemes mari mas. Isih kabur mari mas. Dilemeske wae. Iya. Ya. Roh, ya mas. Ya. Yo masih marang teritas kayak mas yuk. Kundang kaloko mapan endah tumrap pariwisata. Oh ya jaranan ya. Ya dikasih jaranan mas ya. Ini yo dituruti mas ya. Iya. Jarane sing lompat dorope sing ireng para mantri cek no sreng turun ganda bukti sing pro ketebuk dender. Yo. Abu. Gak. Yeah. Ya mas yo.
Ayo. Ayo Mas ya. Gak. Iyo. Ya jom. Kayak main getak kok ya. Gak. Ya Mas yo. Minor sita solai aku cukrono geng saja ing leter awes cukrono Gak. Dia takjil loh. Salam yuk. Assalamualaikum yo konco-konco IBN channel terima kasih yo tarik laras kultur manunggal yo Yo. Selanjutnya ya dikasih sewu siji ya. Ayo asik ya. marang kang kuwasa mugi enggal atur paring pangapura urip tentrem ayem uga yanti mulya marang wong tuwa
ing donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane. Iya salah iya tarik mas iya waduh kak yuk iya mas pamitan yuk. Kurang sajenis kurang itu saja. Oh. Yo. Bersama Laras Guntur Manunggal jadilannya Indonesia. Yo. Babi gitu. Ngerti gue nek jelek. Iya. Oh.
Pokoknya anggere pawange no sesepuh iki wis beres. Oh. Serah kuatir juragan-juragan. Iya. Kapal terbang ya. Yuk. Oh iya. Mas, mik. Iya.
matur puji karya Raharjo ojo lali asring kirim harta Iman benjandi Diko digawe kuciwa jiwa boten lila yen to nganti mok sia-sia Yo mas, yo mas itu tari mas yo. Wah ya, wah. Iseh masih, masih. Iya. Iya mas yo, meneh mas yo. Ah, yeah. Abuh. Yo. Yo. Ya. Papu ya. Yes. Rasa emosi, rasa emosi. Sing main musik rasanya. Sing kendang ramat goni. Kepareng kula badhe api widi. Api widi bengsok warisane leluhur kita laras tutur manunggal sampun siap siaga caos panglipur piring para pamirsa wiwit awal tumukine paripurna nyuwun donga dinepke Nagara Rancana. Yuk